Lagu klasik anu asli, lagu klasik anu asli, lagu klasik anu asli. Gurisan pujangga urang, gurisan pujangga urang, nu wajib di pusti-pusti. Sampurasun kasadaya utamina damitra Sunda, golontorkeun cai rasa penyiram tangkal budaya. Direksa di dama-dama, di damel cibat periping, no iya gawitan jadi loko, raja malah bisa siling. Lagu manga anu sanes tangan, pegelaran pawayangan Seni manja seni lati, boga pancen anu pasti arantu pamarentahan jadi juru panerangan. Rinek kabinang kita ngoyang anu ngandung perlambang manusia nu kumalandang, manusia nu kumalandang. Pemuda zaman ayeuna tanggung jawab ka negara. Bismillah ngawitan ngawin Salali wasalali, wasalali wasalali. Bismillah ngawitan ngawin dipirik jaman ganding, ganding asli dipringan mirip pak gelaran wayang, mirip pak gelaran wayang. Neraskeun cagarapan bacaan laraban, secara witan dipirik bebukan lagu, sasarangan madangkeun seni kagungan seni Sunda tutunan warisan kaluhuran. ngawitan mah ngawitan ngipingakeun wayang, nyanggakeun kasadayana budaya bang
sapribadi tekenging diluli-luli diluli-luli sengaja bakal maksud daya tilakana nada di apa yang dicari jangan kesadayana panjang seniwati abatu pemerintahan nada demak sangkan ulah kejongjonan nyambung tanpa ungeran wayang tengan dongo siloka hirupna jalma warga seni pada larangan merecontoh jangan nikah munggu hari dina seni seni Sundari tuturunan kaya wae lapatna komo saperto mabdi tina tata saratiti dari bukti jadi buktimu sejati sana bakal maksud dina pageluran wayang mabarang ngabidak deui sabalah di Banjar mugi Allah ngaganjar jadi ciri nutangi dina pagelaran wayang sangkan janten saoyuna seni kagungan seni Sunda tuturunan warisan karuhun urang mangga orang sasarengan ai kitu kumaha kula mangga urang sasarengan majangkeun seni kagungan no ngawayang sejawitan dawe pang bubuka jajaran bubuka jajaran ngawitan omang ngawitan ngipikeun wayang nyangdakeun kasadayana mugi kuti sing ngajari nyapil jalan nu lempat malar mangpata panjang keur ngasih panjang najang mah
rempuk jukung sawyana jeung batur mah jeung batur sabilulungan mun dapat silih dangdosan sangkan janten sawyana tarabihan kawonan jeung batur mah jeung baturan sabilulungan marangkeun padalangan boga pangkeun anu pasti ngabantu pemerintahan jadi juru penerangan dipiri kemelan kawing nyompanan irang matahari segala ulah sok leuwih matak nyiksa kana diri ngawayangan sejang awitana dawis pangabubuk kajejer ngawitan ngibingkeun wayang nyanggakeun kasadayana sani wayang padalangan anu jadi katangtosan sani asih ti pasundan wayang golek ti pasundan dipirig mah ngangge gamelan siwangan lopat dina sabangketang moal amari kasenengan tang tunyorang kang curang pagelaran seni wayang dipintanakeun ku kidalang mipanda sidir siloka simbol silip jeung siloka sindira dina pawayangan sindira teka jeung elingan sindira teka jeung elingan sangkan ulah kajojonan nyambuang mah tanah pangeukeun kan wujud daramana mortina keadilan batu katanjung wayang golek di pasundang dipirit nganggo gamelan dipasiap dikawihan ngalambangkeun persatuan dipirik mah dipirik ngangge gamelan nyumponan wiramastari segala ulah sok leuwih matak nyiksa kana diri Soloyo papesangan kana diri jonang tuasan lempang asal diri masih teringat masih emoh orang batin
kula ulah kacoconan layan-layan daun awi primenang lan sabarem ditawaran doh primen kayak kue ah layan-layan baca diri baca dengan diharaya beres kula hati aturan menyangka apa wangunan nya diri masih cari-cari masih ingat perang peti olah kejong-jonan teh salira kena di api disusul dapugu jauh di teang Mama Agung dapugu anggang hati gering lelayu kaya rasa nuka gimbang muntah syukur kaya ngagung tanda jama pelipiki pada senutami ingkarati kasusila ari regang kuregangna dianggo pager jayanti rek bela ulah kapalang ulah mantap nyeri hati empuk cukup sauyunan di karawe barengan aya Mamah Agung di karawe barengan hamdan hamdan Rabbil alamin Allah Waroman warohim aya ku nikmat kula God karena aku mobil beng innahu kuasami ngul alin beng puji keagungan pangeran kagungan pangeran Wadimat no maha beng walastu
hadrat Muhammad. Ampun hadrat ka para karabat para ahli jeung sahabat solawatan barokatan Allah Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa iya saurnir tan ana panjang iya sinunggihing sabda uning iya sabda uning sauniratanana panjang sinenggi iya sabda wala bakti dening asih ya dening ngasihing aja ketara hari sasarangan majangkan seni kagungan petet ijo kepudang ulase kuning abang manuke ulung katya ulung sandang rawit gemeter gemekaya lurik-lurik datan nirakino mongan yakinu kadya bocah ngangge kakalung ning sor ringin Sriti nuning pasewakan busana maneka warna
busana maneka Sriti nuning pasewakan busana maneka warna busana maneka warna serba puspeting hundianing hanjurahing sarwa rukma sarwa ringging mani narawata silandung aisan tawaka bocong kangge bubukaning cinarita wontening salah salebeting kraton Grati kraton ingkang dados jejering cinari sing tening kang dados nalendra wontening kraton Cirebon Grati. Iya nggih. Boten wonten malih salah setunggaling manusa ingkang sampun tuntas didikan jasmani lan rohani. Iya nggih. Panjenenganipun jejuluk Syekh Sunan Jati Purba. Duh. Panjenengane sampun kaadhep kalih patih ingkang saktine mandraguna tata sane bojana kulit ora tedas tapak paluning pandi. Iya nggih. Panjenenganipun jejuluk Pangeran Kadipaten. Pangandikanipun Syekh Sunan Jati Purba lir alus pangandikanipun. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Beres kulan patihku Pangeran Kadipaten coba sliramu maju walungku kang prayoga kaulah ngaturaken salam pangabakti kula sinuwun saking pangestunipun panjenengan anggen kula ngabiyantara boten wonten alangan sawiji-wiji boten kantun malih kula ngaturaken salam hormat dumateng panjenengan. Beres kula tak terima pangabekti ora lewat pujo pangestuku tampanana. Iya. Pujo pangestu sinuwun kula tampi asta kali suku kali. Kula cangcang sapucuking rema mugi lumeber dados jimat paripi kula. Syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Aku arep takon karo sliramu maju mundure kraton Cirebon Grati iki. Ya piye? Mboten wonten setunggaling sila bengkok sinembas sedaya saya kok kapti sinuwun. Syukur alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula niki ngraos kaget sinuwun. Kula niki napa badhe nampi hadiah glondong pengareng-areng sabuk cindekang dawa ubedhe kris kang abiur pamore sinuwun. Duh beres gitu. Aku ora arep pisan-pisan nein glondong pengareng-areng karo sliramu. Wong sliramu arep tak jakwawan rem. Iya kula.
wis dadi kewajibane. Wis dadi kewajibane ya. Antarane pimpinan karo bawahan kowe kudu sering silaturahmi. Duh. Sebab fadilahe wong silaturahmi kowe akeh pisan. Ya akeh ya. Lah nggih. Sliramu selaku patih ana ning Cirebon Gragi kiye. Duh. Sliramu kudu bisa dadi contoh ke masyarakat, contoh kanggo rakyat Cirebon Gragi kiye kaya dene beres Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi. Panjenengane kuwi oleh gelar uswatun hasanah. Iya beres kula. Napa niku uswatun hasanah niku? Uswatun hasanah Sing darani uswatun hasanah kuwi contoh sing apik, contoh sing apik kanggo umate. Oh inggih. Sliramu kudu bisa nyontoni rakyat Gragi kiye. Primen kula. Sliramu ora kena teledor anggene migawe. Duh. Inggih ngestakaken dawuh. Sliramu kudu bisa dadi contone para pinangeran-pinangeran Gragi iki. Lah kan tenan kula. Oh, kuwe iya. Duh. Primen. Anggur dadi contoh ke ora kena teledor. Ora oli. Ora sebab anggur teledor setik wah ribut zamane media sosial. Iya. Ana pes. Perkara-perkara sing bener cepet nyebar. Berita-berita hoax kowe contone. Mulane sampean kowe kudu dadi contoh sing apik. Lah iya kaya kowe ya. Ya pada baik. Ya pada sampean baik, sing arep kowe pada baik, kudu sing apik. Ngomong apa kon sih? Ya pengen. Aku ki ya wong duwene apa lisan ki kok go ngobrol. Ya tapi siji-siji baris. Niki riyin kula menek-menek aja sing kene langsung mencelat mene. Ora umum kowe Ya urut. diurut to. Iya. Budaya antri kowe penting. Kowe budaya Indonesia ku antri yo. Ya khususnya kanggo bocah nom-nom nggih. Ya primen. Rongokna disit. Iya primen. Bocah nom model sing saiki. Iya primen. Angger bocah lanang. Lanange primen. Aku paling wadek. Iya. Numpak motor ning tengah desa Ngebut ya. mending kenal pote apik, kenal pote bodol. Gawe budang. Iya. Digas pisan kowe, beli bener. Kenal pote dicopot, spione dicopot. Undang celaka iku ya. Durung maning kowe sing ngarane Rodane ora dicopot. angger rodane copot ya ora bisa jalan lho. Kowe bocah nom saiki. Saiki ya primen. Teng pundi niku? Ning kono ning kene Telaga. Cikondang kowe alhamdulillah saiki wis sae-sae Ya pemudane. wis sae-sae. Ya beli lur. Ya iya. Ya alhamdulillah. Desa Sejen kita ngene Cikondang ta alhamdulillah pemuda niki akeh pada maring majelis taklim. Pada sholat. Sebab ning kene Cikondang kowe majelis taklime wis akeh. Ya beli. Iya. Pangwetan majelis taklim, Bangulun majelis taklim. Majelis taklim. Delat maning kok aku bangun. Bangun apa? Bangun apa? Membangun apa ke? Patrol. Patrol. Patrol yang bangun majelis taklim, bangunnya patrol. Imen. Orang umum patrol. Pesen maning ya. Pesennya ya. Khususnya bocah wadon. Bocah wadonnya primen. Primen bocah wadon. Takon primen oh. Ya primen. Barang 1, 2, 3.
Takon primen oh. Primen. Ngomong kayak aku tuh ora bisa ya. Takon primen oh. Takon primen. Ya kira-kira wis takon primen. Ora kompak bareng pengine bareng. 1 2 3. Primen. Takon primen oh. Takon primen oh. Wah, ngger nayaga rosokan mangkat latihan gue kayak gue ora kompak gue dadine. Bocah wadon saiki modele ora ning kene ora. Nih ya orang-orang ning kene. Angka ning kene mah ya. Ning kene telangko ning kono sing ado. Lah ning pasar numpak motor jedil. Jedil. Wis kaya kuwi pakaian iku nganggo dekene adine dimbo. Wong kedeleng. Wis teles klambine ku. Klambi teles. Terus primen kowe? Ya katun lho. Apane sing Katun apane? Katun sing jelas ya katun ora dijelasaken. Dilarang ngomong sing sembarangan. Ya amal loh. Zaman saya kita kan joknya wis kudu loro. Katun apane? Ya katon apa? Katun apane? Dia protes kowe angger numpak motor nganggo pakaiane dekene adine kuwi sing katun apane? Ya katon apa? Singkatun joke. Zaman saya kita wong wadon joknya wis loro. Weh. Sing katun kuwe ya motore. Pikiran yang ngeres-ngeres kiye. Ora pada mudeng pisan kowe. Lagi lah keting. Lanjut toh. Ya lanjut toh. Sabar oh, sabar. Kok krusa-krusu temen ora kena krusa-krusu ngene. Santai pira ning wong dewek bae kok. Ya santai beken lah. Paling ning kono kene kowe kok telat-telate bubar jam 5. Ya beres kula. Iya, wis tenang bae. Ya tenang kok. Sliramu kuwe simpan garam apa? dadi ya contoh sing apik. Kowe termasuk Miki. Ya bocah wadon sing saiki kowe kudu sing bagus-bagus, sing ora bagus aja ditiru. Aja ditiru sing ora. Wah, rungokaken ya. Wis lah urung usah seru-seru. Sebab ning kene akeh wong wis pada turu rupane. Bisa ning ngomong sampean akeh wong pada turu. Lho buktine kok ning sing nonton kowe Bang Wetan lang kan wis pada turu beli. Anane sliramu tak timbali ning ngadepanku. Kaulo selaku pimpinan ananing Cirebon Grage kiye. Hasil kesepakatan nih para dewan wali sing ana ning Cirebon Grage. Terus pun iku gamelan sing ana ning pertapan Lamongan kue kudu diboyong. Diboyong. Loh, gamelan sini Lamongan kudu diboyong. Aduh, temen ki. Tenang. Ninggene gamelan biake kok. Ciledu ana gamelan. Ana gamelan. Kowe apik temen kali jelas. Rembet gamelan. Gamelan Citenjo anak kok. Citenjo ngot pisan kae. Citenjo ya. Duwe gamelan. Iya. Aduh temen ki kok kon marani gamelan ning pertapan Lamongan. Iya. Di Kubang Jero ki anak. Wah, kowe Kubang Jero maning ana. Wis meneng. Menang. Dia beseni kabeh sampai esuk kok. Siapa kami sing ngomong? Siapa kami sing ngomong? Kowe si Bonang kok. Kantem pisan oleh wis. Aja galak-galak ini keraton kok. Kayak mangkuan lagi gawe gamelan maning. Apa sliramu sanggup? Yen sliramu ora sanggup para pinangeran coba ngutus sureng-sureng para sureng sing ana ning Cirebon Grage kiye. Ngutus para wadyabala. Ngutus para preman-preman
preman-preman ning pasar. Lah, sampun preman lah. Sing halus-halus bae. Ya wis anggere kaya kowe pengangguran sing ana ning Cirebon Grage iki kudu dikerjakaken melas ben ana pegaweane. Duh, inggih. Kantenan. Pimen ge Lur. Primen. Ana job ye. Ana job. Yo. Job lumayan kowe job. Tahun kula ta. Pimen ge Buri. Ayo. Oke lah siap. Siap. Sini paling buri pisan. Kayak sini buri ngantuk wis. Lah, Siap. ngopi napa? Siap apa? Siap apa oh? Mangani berkat aku siap. Ora nyambut kayak wong turu, Cek. Patur kada ceritakan boyong gamelan kok. Berkat. Ora ngerongokaken oh. Ora dirongokaken ki goblok iki. Angger ngadepi raja kuwe fokus. Iya, ali kaji Iya. pengene dakwah. Yang pan fokus primen aku lagi mikiri kah? Mikir apa maning? Aja emosi oh. Telat maning pan badak. Iya. Lah apa hubungannya karo badak? Hubungannya Angger pan badak ku pirang-pirang permasalahane. Iya. Bocah badaan anak kon pira? Ya 11-12 karo tukang kendang, tukang gambang kuwe. Serba aja. Pira jumlahe? Takon dhewe piye ngono tukang gambang? Takon kowe. Pira anake tukang gambang? Anaknya 7. Rolas oh. Sangkin akehe sampai klalen anake. Sampai klaren oh. Ora kehitung. Tapi aku wis alhamdulillah. Alhamdulillah primen. Sing nggo agemane aku ki kaya kiye. Iya primen. Walaupun Iya. walaupun Yang aku deh bahasa Indonesia bae oh. aku kiye wong lagi pirang-pirang perkara telat Iya. maning pan badak kudu tuku badakane anake. Ake. Bulate kudu dipikiraken. Iya. Tapi aku kuwi apa arane parek. Pareke karo sapa? Karo sapa? Ya langka maning karo